Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmaning kula Novia Eka Safitri. Dinten menika kula badhe njlentrehaken bab akulturasi budaya Jawi lan Islam labet arsitektur masjid. Pengertian akulturasi budaya Jawi lan Islam. Kabudayan inggih menika sedayanipun kasil saking gagasan lan karya manungsa ingkang dipun sinaoni manungsa saben wekdal. Indonesia inggih menika bangsa ingkang ngagungani warna-warni budaya. Salah satunggalipun inggih menika Jawi kaliyan ragam budayanipun. Islam dados agami ingkang dipun tandhakaken dening Allah nglangkungi ayat-ayat Al-Qur'an dhateng Nabi Muhammad, gadhah isi hukum lan aturan kagem dipun tindakaken dening umat muslim. Agami lan kebudayaan sami-sami memengaruhi lebet kesugengan masyarakat dados nilai lan simbol. Agami dados simbol ketaatan dhateng Allah Subhanahu wa taala lan kabudayaan inggih menika gadhah isi nilai-nilai utawi norma kagem keparing sugeng wonten lingkunganipun. Akulturasi inggih menika setunggaling proses ingkang kedados menawi setunggaling kelompok manungsa lan kabudayaan dipun kepanggihaken kaliyan unsur kabudayaan asing. Mila kebudayaan kasebat badhe mbetaken unsur kabudayaan asing dhateng lebet kabudayaanipun tanpa ngicalaken kabudayaan aslinipun. Bentuk saking akulturasi keparing dipunpriksa saking religi utawi kapitadosan, basa, bentuk bangunan, sosial lan kesenian. Dados akulturasi budaya Jawi lan Islam inggih menika setunggaling persilangan utawi pepanggihan budaya Jawi kaliyan Islam ingkang pundi sami-sami adaptasi lan Islam mlebet dados setunggaling unsur lebeting budaya Jawi tanpa ngicalaken budaya asli kasebat. Islam ngasta nilai ingkang universal saha tindakaken sistem sosial budaya manungsa dipun serahaken dhateng kreativitas manungsa piyambak. Mila agami Islam reseptif kaliyan sosial budaya manungsa. Bab menika ingkang damel sosial budaya manungsa gampil kagem berakulturasi kaliyan Islam. Agami Hindu lan Buddha mlebet dhateng Indonesia ing antawising warsa kawan atus Masehi dipun tandhani kaliyan dipun panggihakenipun prasasti Yupa wonten Kalimantan Wétan. Krajan Kutai inggih menika krajan Hindu paling wuswa wonten Indonesia. Lajeng berkembanglah krajan Hindu Buddha di seluruh laladan Nusantara, kados Krajan Tarumanegara, Majapahit lan sanes-sanes. Krajan-krajan kasebat nilaraken jejak agami lan budaya wonten Nusantara ingkang pengaruh dhateng budaya-budaya salajengipun. Salah satunggaling tilaran masa Hindu Buddha inggih menika candhi lan arsitekturipun. Candhi inggih menika salah satunggal bangunan tilaran Hindu Buddha ingkang paling terkenal. Ciri khas saking candhi inggih menika bertiang tunggal lan atap ingkang bersusun kados perisai. Candhi dipunagem dados papan pamujan saha pasaran utawi papan penyimpanan abu jenazah para raja. Candhi limrahipun madeg saking tigang peranggan inggih menika perangan ngandhap melambangkan papan manungsa ingkang taksih dipun kembaki hawa nafsu. Lajeng perangan tengah melambangkan papan manungsa ingkang sampun nilaraken keduniawian lan nyaketaken diri ing Tuhan. Lan perangan inggil melambangkan papan kagem para dewa-dewi. Masjid Kina wonten Indonesia limrahipun keparing adaptasi saking arsitektur candhi. Pola lan strategi dakwah damel masjid dados kabudayaan dangu ingkang diislamkan. Masjid Kina ingkang ngadaptasi bentuk candhi ngagungani struktur antawis sanes rancangan ingkang mamusat, atap awujud tajuk utawi tumpang, serambi Jawi,
emper wonten pasuryan masjid, halaman ingkang berpagar gapura, wonten pesaren wonten antawising masjid, saha wontenipun menara. Akulturasi budaya Jawi lan Islam arsitektur masjid. Setunggalipun Masjid Agung Demak, kalih Masjid Kudus, 3 Masjid Agung Surakarta. Masjid Agung Demak. Kerajaan Demak inggih menika kerajaan Islam pertami wonten Jawi, lan Masjid Agung Demak inggih menika masjid paling yuswa wonten Jawi. Masjid menika papan wonten sisi kilèn alun-alun Demak utawi wonten pesisir lar Jawi ingkang inggih menika tuntunan kerajaan Islam. Masjid Agung Demak dipun dirikaken ing warsa 1477 Masehi utawa 1399 warsa saka dening Raden Patah sareng kaliyan Wali Songo. Arsitek masjid menika inggih menika Sunan Kalijaga. Bangunan pokok Masjid Demak mengacu ing bangunan dalam joglo lan limasan. Masjid Agung Demak terkenal kaliyan saka tatal inggih menika saka ingkang kedamel saking serpihan-serpihan kajeng. Saka tatal inggih menika simbol saking kerohanian, kerukunan lan persatuan. Masjid Agung Demak ngagungani sekawan saka ingkang melambangkan pedoman sugeng manungsa inggih menika Al-Qur'an, hadis, ijma, lan qiyas. Salah satunggalipun bentuk adat lan budaya ingkang dipunisi kaliyan nilai Islam. Salah satunggalipun bentuk adat lan budaya ingkang dipunisi kaliyan nilai Islam inggih menika wontenipun gambar bulus inggih menika kewan ingkang sugeng wonten toya lan wonten darat wonten ing mihrab masjid. Bab menika kagungan makna menawi wonten lebeting masjid ugi wonten lambang kesucian kados ingkang Hindu Buddha yakini nanging ingkang dipun maksudaken lebet Islam inggih menika menyembah Allah Subhanahu wa taala ingkang dipresentasikan labet salat. Kalih Masjid Kudus. Menara Masjid Al-Aqsa Kudus utawi miyos dipun tepang kaliyan Masjid Menara Kudus papan wonten Ratan Menara, Dusun Kauman, Kecamatan Kita, Kudus, Jawi Tengah lan sampun dados cagar budaya. Menara Kudus menika inggih menika kompleks pendukung pesarean Sunan Kudus ingkang madeg saking masjid, menara lan pesarean. Cocok kaliyan ingkang kaseret wonten enkripsi wonten inggil mihrab masjid. Masjid Menara Kudus dipun dirakaken dening Sunan Kudus ing warsa 953 Hijriah utawi 1929 Masehi. Kaliyan asmaning Al-Manar utawi Al-Aqsa. Menara menika inggih menika bentuk bangunan sakral ingkang bergaya Islam Jawa. Bentuk ingkang paling kepriksan inggih menika ngagungani bentuk serupa Candi Jawi Wetan ingkang sampun dimodifikasi pengagemanipun saha dipun paringi atap tumpang bertingkat 3. Ciri fisik bangunan menara sarupi candi utawa pura lan bergaya seni tradision Hinduis. Menara sekawan tingkat inggih menika simbol tasawuf inggih menika syariat, tarikat, makrifat lan hakikat. Atap limas menara awujud tumpang ingkang bertingkat ganda lan wonten mustaka wonten puncakipun kados atap ing masjid. Atap bertingkat ganda inggih menika simbol saking kalih ukanten sahadat dados tendensi mengislamkan tiang Hindu. Menara Kudus ngagungani gerbang ingkang dipun sebat Qori Agung kagem mlebet dhateng puncak. Wonten undak-undakan secacah 3 tingkat wonten samparan menara tumuju konten. Wonten ruang inggil menara wonten bedhug ageng ingkang dipun gantung lan kalih buah kentongan.
Menara ingkang papan wonten sisi kidul wetaning masjid menika inggih menika wujud visi akulturasi budaya Jawa Islam inggih menika perpaduan, persilangan lan adaptasi budaya Jawi kalian Islam. Akulturasi menika inggih menika konsekuensi saking pola lan strategi syiar dakwah Islam dening Sunan Kudus. Masjid Agung Surakarta. Masjid Agung Surakarta dipunbangun ing warsa 1763 Masehi utawi 1689 warsa saka dening Pakubuwana III lan bibar ing warsa 1768 Masehi. Cocok kalian tradisi Islam, bangunan dipunbangun kalian keraton dados tuntunan pemerintahan lan papan manggen raja. Masjid Agung dados papan ibadah, alun-alun kagem papan kapunggahipun rakyat lan peken dados tuntutan perekonomian. Masjid Agung Surakarta wonten ing sisi kilèn alun-alun lor lan majeng dhateng arah wetan. Posisinipun boten tebih saking Istana Kraton Surakarta. Posisi masjid menika inggih menika peranggan wigatos lebeting penyebaran agami Islam wonten Surakarta. Bentuk masjid menika nulat Masjid Agung Demak ingkang dipundhirikaken dening para wali. Rumiyin Masjid Agung inggih menika masjid nagari. Inggih menika sedaya perlu lan kegiatan wonten masjid dipuntanggel dening keraton lan para pengurus masjid inggih menika tiang-tiang keraton utawi abdi dalem. Tajuk menika simbol saking 3 pokok tuntutan Islam inggih menika Islam, iman lan ihsan. Pakubuwana sekawan dasa kubah masjid. Kubah masjid boten kados kubah ing Masjid Timur Tengah, nanging mengadaptasi gaya Jawi. Bentuk kubah menika kados paku bumi. Gapura masjid diadaptasi saking bentuk candi sekedhap lajeng dening Pakubuwana sedasa direnovasi kalian langgam arsitektur Islam Persia. Pakubuwana sedasa ugi ndhirikaken menara saha tubuh surya kagem maringi priksa wekdal salat. Pakubuwana telu lasiyasa kolam ingkang kagungan tajuan sepados saking tiyang ingkang mlebet masjid lebet kawontenan resik. Nanging amargi pinten-pinten alesan kolam kasebat boten malih difungsikaken. Pakubuwana telu lasugi yasa ruang kaputren lan serambi masjid ing perangan ngajeng. Pinten-pinten aktivitas kultural dipun wontenaken wonten Masjid Agung Surakarta. Saben warsanipun inggih menika Grebeg Mulud, Grebeg Ageng lan Grebeg Pasa. Grebeg Mulud diwontenaken ing 12 Mulud dados perayaan dinten wiyos Rasulullah. Grebeg Pasa dipun wontenaken ing saben 1 Syawal kagem ngrayakaken riyadi saha Grebeg Ageng saben tanggal 11 Zulhijjah. Lebet tindakan Grebeg Mulud sekaten inggih menika rangkeaning wigatos inggih menika upacara kagem mengeti wiyosan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Proses akulturasi ingkang kedados wonten Masjid Agung Surakarta medal acara sekaten inggih menika bentuk saking perpaduan lan adaptasi budaya Jawi lan Islam. Medal acara Grebeg sekaten inggih menika media kagem ngepanggihaken antara budaya lan ngrawuhaken kebersamaan lebeting masyarakat ingkang pluralis kaliyan Banten ingkang wonten. Semanten presentasi saking kula, menawi wonten lepat tembung kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.